Wah, bengi iki jan gayeng ya, Nok. Masyarakat kene lain kuyung awak dhewe. Yo, Mak, yo. Ayo, Mak, diaturi nembang sapa dhisik, kembang-kembangan. Aku pengen dijenitase. Iya, adu musik wae sing kok klep-klepo. Mergo isih seger-segere kok nek wis ngantuk, wis klentong kabeh. Kan seger. Ayo den Jinita, jumen aja. Cepet ya. Ajeng nembang nopo? Nggih. Ajeng bagi. Monggo panjenengan karo masyarakat mriki. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu. Iki nang ndi Mas Desa? Cabean. Cabe. Heeh, dukuh jeruk. Aku wis tau kene, Bro. Wis Durung mate. sadurung. Sampun pisanan. Janji. Heeh, pisanan. Heeh. Ayo Dek. Saderenge wong minangkani panyuwunan sampean arep nembang apa sing dadi kelangenan sampean? Apa permintaan ibu-ibu? Senenganku ya, Mas. Nggih. Bapak mangke siap 10 bolu. Mangke nggih, Pak. Kalih Ibu. Mbak Wiwin mangke daganipun. Oh, protes ya. Nggih. Sampai protes ya. Nah, Ayo Jenira. Krungu apa? Bawa Dejen. Bawa apa? Pakar Semarangan. Oke, Pak Semarangan. Monggo. Dunungan karo Kakak Indra karo Mangi. Karo Mas Gilang. Karo Mas Gilang. Iki sesuk mesti dadi lakon tritene kowe lagu. Kok iso? Monggo. Mingkar mingkureng Suarane saya gede, saya dewasa, saya mateng. Iya, Mak.
Heeh. Iki sound sistemnya Ada mau apa? dipakai. HS Pro Jaya. Yang pengen didukung HP pelatih paten. Lah ya, iya iso. Di orang film ya lho. Niki kalau pakai film. Kowe nek dibawa wong elek malah dikakno kabeh. Nggih. Dia banyak kan Mas. Lek rejim napa Mas? Namanya Mas? KR. SKR nggih. Mas. Oke, matur sembah nuwun Pak jan elok tenan. Saka Blora ya, Nak. Iya, Mas. Lah ya. Sone saka Balong ngene ae. Kagungane Mas Asep HS Pro Jaya. Dek dibacoke langgame napa? Aduh Tresno. Agung Tresno, sumangga. Selamat kusata tejane yen Jangan jan elok. Oh gue kan aku foto iki. Kendangannya saya apa ya, Bra?